tresna ngadhemaken kacah ira tuwa rangga mungkin natar tresna Dewa jagat sang yang Binatara Dewaya Bathara kaya dening putraku Gatotkaca Ger siramu napa nek ana apa playumu binju tempeh lonjong mimis keringetmu nganti rerewean ana wigati apa nek ana kraton Ngamarta wone nggih Kanjeng ingkang putra Raden Tatungka saderengipun matur ingkang putra Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepada Kanjeng iya nak tak trima kanthi legawane punggalih ora liya puja pangestunipun enggal tanpa nana Nger putraku Gatotkaca sewu kapundi Kanjeng ana apa nak kok dene siramu kaya dene wong gugup ana kraton Ngamarta napa wone nggih Kanjeng mboten kados-kadosa ingkang putra Gatotkaca Kanjeng ana apa mekaten inggih adik kula Bambang Wisanggeni apa menika pun palakrama Kanjeng oh Bambang Wisanggeni njaluk abi mbone nggih boten lepat ya iki sapa yen pancen wis ya iku mungkasi Jokone aku putra mangsa bungah umure pira ya wis putrang kowe 30-an kuwi kok banjur menika ingkang dipun kersakaken putri saku Dempok Pretapan Cakrawala putra-putrane Kanjeng Rama inggih menika Resi Begawan Dewa Kartika Rama oh putra-putrane Resi Begawan Dewa Kartika wone nggih jenenge sapa asmanipun Endang Kencana resmi Kanjeng oh ya syukur yen panjenengan kuwi nanging wonten sarana lho wong rabi kok jaluk sarana saranane apa boten wonten malih kersa dipun palakrami kalian Adi Bambang Wisanggeni nanging kedah ngasta pusaka cakra Kanjeng Dewa jagat Sang Hyang Binatara Dewaya Bathara Gatotkaca wonten sing hargani mbok kira pusaka cakra ku dulinan ta kaya pusaka cakra ku penendih Kraton Dwarawati umpama nganti kedaden uwal saka negara Dwarawati akeh apese timbangane jayane Kraton Dwarawati ngerti ya sira wone nggih nanging menika umpami boten angsal pusaka cakra kapara nyata Adi Bambang Wisanggeni kados-kadosa cabar kekarepanipun menika ya wis iku pancen sok iku kodrati yang dabe pasti mbok menawa guru jodone tak kaya apa wah Kanjengmu ana apa ngaten nggih kula angsal inggih kula jaluk mboten angsal inggih kula jaluk lho siramu wani karo Bathara Kresna wani karo kamu kula mboten wantun nanging awratipun kalan dulur mung sak untawis lho mung sak untara mulai sampun rampung kula wangsulaken dhateng paduka la dening menawi Kanjeng boten maringaken kula badhe ngamuk wonten negari Dwarawati. Aduh. Siramu ngamuk. Apa ora wedi karo Bathara Kresna?
Monggo Bathara Kresna iku nduweni kewajiban ngayomi para Pandhawa. Yen pancen nyata siramu, yaiku wani karo Bathara Kresna. Ngadeg kok kananmu. Wani mati pangrung-rumeng wirang wani. Laras padha sumandene. Ngeblataken sang juru bakal kurang ajar Gatotkaca wani lungguh sejajar karo Bathara Kresna. Yen pancen nyata siramu meksa karo Bathara Kresna, tak lepasi pusaka cakra lebur tanpa dadi kemaharakon Gatotkaca. Kengang menapa panjenengan kok kados nesu lajeng Wasaka Cakra kok panjenengan paringaken dadi ingkang putra Gatotkaca. Gatotkaca wonten sing ngadhawuh, pancen nyata siramu ku tak coba wani mbelani karo dulurku Bambang kuwi sanggeni apa ora. Lah dene pacobanku wis yaiku wis kasembadan. Pancen nyata iku pusaka tak silena awakmu ya. Wadiah. Tuwaswa kula meniku wajrih kaliyan panjenengan ta. Kula ku ajrih kula ngantos keringet kula rereweyan kok. Lajeng panjenengan menika sampun legawa menawi maringaken pusaka cakra dewa. Pancen nyata kaya ngono nak. Ya iki abot-abote dadi wong tuwa. Purwa dadi dalange Pandhawa. Lah mongko wayange duwe anak Bambang Wisanggeni mula bukane meneh. Trimana kanthi legawan iku galih. Iki kanggo sarana sarananing putraku Bambang Wisanggeni Palakrama. Haliyo nak, kula nyuwun Gung Samudra pangapsa Adi, Adi Bambang Wisanggeni, kaya-kaya kasebadan dek karepan aku. Kresna sumping jaya mulya kata
dina pancen nata, Dik. Yaiku dawuhe Bambang Wisanggenya. Ayo tindak menyang ing kraton Ngamarta. Dadi pengiring Adi Janaka. Pun Kakang Dik sing prapta Adi.